Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha taqulun. Allahu ta'ala alladzi ja'ala kang gawe sapa ladzi lakum manfaat kedhi sira kabeh. Allah gawe al an'ama ing pira-pira raja kaya. Kila dindawono apa ngene, maknane al ibil, maknane khalaqalakum utawa ja'ala lakum al ibila khassatan. Hale tertentu guna ing dalam gini. Wa dhairu te sing zahir iku ya al-baqar, termasuk Allah ja'ala lakum napa? Al-baqar wal ghanama lan napa? Wedhus. Litar kabu supaya numpak sira kabeh minha saking an'am. Ya gara-gara litar kabu iku akhire nglebokno wedhus keberatan. Ono mufasir. Mulane kadang-kadang mufasir yo ustaz juga manusia. Ya agak roh dadi pikirane mufasir. Ajane kowe kan seneng ibil yo mlebu, bakor yo mlebu, gonam yo mlebu, pite yo mlebu. Kan wis biasa kedonyan napa? Dadi kabeh kepingine apa? Tapi sing ra mbok pikir terusane litar kabu. Terus kabeh numpak pite. Ya wis roh to nang mufasir pinter. Nek gak kandhani ya ora ro. Mulane al ibil khosotan uga jaga di tarkabu. Minha sing iso ditumpaki kan ibil apa nah? Bakor, jamus apa nah? Harus. Ya cara nuru. Nak tumpaki yo pet. Kau namanya gede sih numpak bayi. Litar kabu sebab numpak sira kabeh minha sangean am wa minha lan sangean am tak kulo namangan sira. Iki mulane ora usah nyebut kewan-kewan sing iso ditumpaki tapi ora kena dipangan. Lah nek sampean kok muni gajah litar kabune kena tak kulune. Oh ono fasir. Mane ngaji mbek wong alim ben roh senine mufasir apa? Senine mufasir. Nah, kena ngaji mbek wong alim ya bulet to. Semaknane bulet, pamukan. Tapi wis bingung dhewe. Ya nek contone gajah litar kabune kena tak kulune ra kena. Lah nek pite tak kulune kena, tak kabune ra kena. Dong ya. Ayo ngono untuk nerangno betul. Goblok kok permanen iki. Wes dong. Alhamdulillah. Pinter. Sesuk bubar wis ra apa-apa. Bubar. Ngaji kok sawal nak eling yo ngaji, nak ra eling alhamdulillah. Enggak aja sowan. Masuk sawal ora sowan. Biasa wae. Sowan rene berarti ke nyai ra apa. Malah macem, ngapunten Gus boten saged sowan. Tamu kula nggih kepaten. Ya kula kepengin dengar niku. Ngapunten Gus boten saged sowan. Tamu kula nggih kepaten. Ya. Engko poso ya mau. Ngapunten Gus boten saged pasang. Kula nggih buka ya, Mbak. Jos iku berarti perkembangannya pesat, apa? Walakum lan tetep kedue sira kabeh fianggal mana fi'u te pira-pira untuk manfaat minat dari saking untuk susu wanaslian anak wal wabari lan pokoke bangsa bulu sing halus ana sing maknani wabar sing mulus apa sing kasar suf iku wabar kasar sih wal wabari lan sing padha ra roe wasuf lan pokoke bangsa iku padha jenis bulune wa min aubariha wasariya sang walitab lugulan supaya itu meko sira kabeh alih ing atase an'am kowe itu meko hajatan ing siji hajat nyampe ana hajat fi sudurikum kang ing dalem dodo-doso sira kabeh biya te hajatu hamlul asqal iku nggawa pira-pira beban digawa ilal bilad maring pira-pira negara. Nggih kula tak nerangno nggih mumpung eling wonten hadis dugaannya banyak ulama itu tidak sampai maudhu lah paling rendah itu dhaif. Itu jadi perdebatannya ulama karena Nabi itu cerita nanti di akhir zaman itu kendaraannya ya tetap nopo jenenge faros, tetap nopo kuda. Saya tahu khuyulaha itu kuda-kudanya hadhi umat itu. Ya, rungokno. Nah, kita yang nekuni fikih, tak ulang lagi kita yang nekuni fikih itu kan lafadz yang disebut Nabi, saya ulang lagi, lafadz yang disebut Nabi itu pilihannya kan
apakah itu mewakili apa muayyan? Ya, apakah itu mewakili apa muayyan? Ayo jawab, kowe milih mewakili apa muayyan? Mewakili. Yakin? Aduh, sing bener orang ngono ya kadang mewakili. Kadang mewakili. Dilatih pinter lah ini, kadang mewakili, kadang muayyan. Ya, misalnya contoh ini, kalau niku duwe jajan, ya, jajan, enggak spesial ya, jajan umum. Saya bilang, "Cung celokno Zaid." Iku Zaid di mana santri karena diterima Umar aku ya ora kecewa, diterima Bakar ya ndak kecewa. Butuhnya jajan ini tersalur. Atau sebaliknya, ono tamu, saya tuh ingin ono sing nyobain teh. Aku undang Zaid, sing teko Bakar ya ndak apa-apa, sing teko Umar ya apa-apa. Karena butuhnya harus nyugui tamu. Berarti kata Zaid itu perwakilan, apa? Perwakilan. Jadi, koyok misalnya Nabi dawuh ya Abu Dzarrin inni uhibbuka. Itu tentu yang dicintai Nabi tidak hanya Abu Dzar. Itu perwakilan sahabat. Nah, tapi nak nikah, cung celokno Zaid. Wis jelas sampai nikah ambek Sri misalnya. Sing teko Bakar yo aja. Mereka itu muayyan. Bocah kandanannya. Wakili ya kacau loh. Makanya tadi tak tambahi jajan umum. Tapi kalau jajan spesial, mungkin saya manggil santri yang dekat, saya pernah keluarga atau apa. Nah, lafadz ya seperti itu. Lafadz itu disebut Nabi. Itu perwakilan. Nah, ini bab tertentu. Misalnya Nabi menzakati akid jenis makanan. Imam Syafi'i terus milih kutil balad. Nabi nyebut makanan tertentu di Mekah, tapi Imam Syafi'i mempersilahkan kita mengganti dengan kutil balad. Paham ya? Karena ketika Nabi ngendikan itu mewakili kutil balad, bukan ain yang di dahar Nabi. Nah ini soalnya cara fikih debat, nyetaki anak itu kurma boleh degan. Ketika Nabi pakai kurma itu halawiyat apa muayyan? Halawiyat. Anak Jawa ya sanggup baik perwakilan. Cek maju cek apa? Cek degan ya coba aku. Mergo aku jelas gak mewakili. Makanya yang kita fikih nyetaki agak ngene majuin terakhir pokoknya kalah. Nah aku sing aran pokoknya rambaku. Kemudian baku tekik. Mendem lagi. Ini mendem. Jebule ra mendem wis turunan bojo. Jen babae bakul dicethaki bako malah kelamutan. Mergo babae bakul apa? Saiki ku wakil apa? Wakil apa muayyan? Ya kadang wakil, kadang muayyan. Misalnya wakil magi wal khila wal biwala wal hamira ditarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lam. Karena Abu Hanifah darani jaran itu haram. Mergo jaran disebut hanya liter kabuha, bukan litabuha. Cara Abu Hanifah. Sira usah mikir ngono soal. Nah, terus kadang itu muayyan. Iki sing paling repot. Napa? Muayyan. Memang yang dimaksud Nabi yaitu karena firuna misalnya Nabi nyebut ajwa. Ajwa itu menolak sihir. Yang makan ajwa nggak bisa kena sihir. Kan nggak mungkin kita mewakili ajwa saya ini jagung. Podo-podo makanan. Ya tapi saya ini juwet. Maksudnya itu ya muayyan. Ketika Nabi nyebut mazayal ajwa atau fadhailul ajwa. Ya itu saya ini juwet karuan. Ini muayyan le. Wong senandur Nabi kok saya ini juwet. Tapi Nabi ngendikan tasaddaqa min tamrin wa tasaddaqa min inabin kowe ngekeki wong fakir beras Nabi ya seneng, ngekeki dhuwit Nabi seneng karena itu hanya perwakilan sesuatu yang disedekahkan. Tapi nak kasih ate ajwa ya aja genti apa? Tak latih dadi ahli al-usuli. Ya apa misalnya aku nyek toha, ya semua toha tok orang nyek balik liya, mergo muayyan. Sing liya aja tersinggung. Ya sing liya rasa tersinggung ngomong muayyan. Sing liya ora urusanku.
Karena Tuhan sing pun roka ada sing repot. Ya repot. Ya malah isin balik pun roka. Swarga Gus. Nah, lafat-lafat seperti itu tuh di Quran apa banyak. Dan akhirnya mufassir itu ya jadi macam-macam kan. Nah, saya hijrah juga gitu. Hijrah itu bingung. Hijrah itu nak cara fikih rungokno kan sementing min daril kufri ila daril Islam. Lha iku ning fakta yo ora gampang. Mergo ana daril Islam sing otoriter, mulai zaman saiki. Ana daril kufri sing demokratis. Iku ayo bingung. Pemeneh ora otoriter tapi di mazhab tertentu sing kita ora siap. Saleh pahami beda sekali dengan ahli sunnah napa? Wal jamaah. Sing kowe ning negara non muslim malah bebas kowe ngembangno ahli sunnah. Nek wis repot, enggak segampang iku napa? Jadi mulane dawuh Mbah Mun, dawuh ulama-ulama, kudu ana ulama urip ning kene. Tek itu ndak bisa makili hukum. Ya kan misalnya sementing min daril kufri ila daril Islam. Jebule ono era modern, dalil kufri ini sangat demokratis, sing darul Islam sangat otoriter, memaksa kita bermadzhab tertentu. Kebetulan yang tertentu itu jenisnya misalnya takfiri. Kan kita juga gak siap, pulau negara Islam di madzhab itu takfiri. Nah, sing kowe negara kafir, kowe bebas mulang takrib, bebas pahpoh opo. Nah, akhirnya kita lagu usul fikih, ilatnya apa lah itu? Apa ilatnya apa? Yaitu di darul kufri kamu diganggu beragama, di sini tidak. Ya sudah, ilat itu yang kita. Buktinya tidak semua sahabat hijrah di tempat-tempat yang aman. Misalnya dulu di Habasyah, Nabi malah menyuruh sahabat ke Habasyah. Padahal jelas zaman itu belum darul Islam. Itu pentingnya ngaji khatam, paham ya? Ngaji khatam serah roh ini pokoknya. Walhasil takbirnya itu sore min daril kufri ila daril Islam. Lah apa sahabat moro raja najasi iku ila daril Islam. Ngaji ora khatam. Jadi enggak ya iku usul fikih. Usul fikih kan nyerontok. Wis kok ngene Mas, contoh sing paling tuh mesti paham itu masalah salam tempel. Itu mesti paham. Enggak iki mesti paham. Cung nak nyalami templek Pak Dua sing kandel. Jebule 2000-an kuandel. Lho kayak gini misalnya, kayak milih dia $1.000 tipis, ambek 2000-an kandel. Dolar. Ya, tapi umumnya wong Jawa kan regane kiai ini salami templek sing kandel. Jebule 5.000-an rusak kebelah yo. Toko pom apa? Bensin. Iku nak kuandel piro ini nak 5.000-an kuandel sak amplop. 500. Ambek dolar Singapura ya apa? Pak, mboten sak lembar wis 10.000 $1.000 Singapura itu padha karo 10 juta lebih sih. Iya. Ya aku kiai nasional ya. Makome wis. Kayak iki ka cerita. Terus ana wong saking harfiahe, sing penting tekstual. Tuhan ngamuk gak kira-kira. Misalnya kecewa kan, tapi nak kayak ahli usul fikih al maksud min kandel ya iku al kasroh ya jadi al maksud min kandel gila di al kasroh lah nak kandel 5.000 iku ora kasroh ora iku sing dimaksud aduk tipis tapi kasroh iso ngaji usul fikih tak warai ben rodok pinter maksudnya kok. Lane al maksud sangka pidato iku dakwah. Mulane ra disangoni ya ora apa-apa. Al maksud kok pidato mergawe. Nek ra disangoni ya perkara kaya ngene lho. Ya iku hitung-hitung dhewe kae. Wah hasilmu. Wes saiki. Dadi kata salam templek ning toha sing kandel. Iku nek wong sing pinter kuwi jumlahnya signifikan. Jumlahnya signifikan. Senajan to bentuke tipis. Sale cek wah. Dong ya. Dong. Nah, lafaz yang disebut itu yang dimaksudkan itu maknanya apa lafaz? Maknanya apa? Ya udah boleh. Ya orang karuan. Ya udah deh ngaji usul fikih ben rodok pinter sithik. Aku lho riyen sinau usul fikih tak wala-wale jas pokoke ambek tangi turu iso.
Karena kita butuh usul fikih. Oh, sedang ya. Nah, saiki misale ke Rabi Cahayu, senenge iku mergo ayu. Apa mergo kepen ngalahno kancamu sing kowe tau dinyek? Lho ora mesti. Nak pentinge ngalahno kancamu, gak mesra gak apa-apa, sing penting marwah ayu. Terus sampai ketemu sing tahu ngenyek. Untuk ayulah rong ketemu sing tahu ngenyek ijek gelo gimana. Wes cerewet telah gak mesra lah semari bahasane ra kena dikeloni lah sementing. Karena butuhe kompetisi mempermalukan kanca. Wong aku di kanca tak kon rabi elek ora gelem. Sakake Gus mari dosane wong akeh. Kanca-kanca nak pas dua, iku takokane ngono. Celek kok gowo. Nah, anak jenis iki Mas, asal ayu wis gelem mergo dekne butuh iku tau dinyek. Wong sugih ya ngono. Orang sugih numpak Alphard, iku ya ora enake Mas. Butuhe iso ngumbuli kancane sing numpak Carry. Ono sing demi Alphard tuh demi enak, sekali krungu kabar kok ngebis luwe rileks, utawa travel luwe. Ya numpak travel butuhe numpak Alphard tuh ben nyaman, sementara ono yang lebih nyaman. Ketika dia travel nyaman yes. Nah, saya pertanyaannya, ono wong numpak Alphard, itu kepengen nyaman apa kepengen mewah? Lah itu masalahnya. Akhirnya ya pokoknya butuhnya. Ono kepengen nyaman kadang ralu ngolah ya masalah, lagi kepengen nyaman. Lah wong saiki ku usul fikih ini serai iso, mulane ra roh karepe. Islam tegas itu maksudnya piye, lunak itu maksudnya piye. Nak lunak maksudnya kaya ngaji nih, maksudnya ngaji apa? Ben paham apa ben ngendari masalah? Saya jawab. Ayo jawab aja. Ada jawab sing jujur sih tok sik jawab. Ngaji ku kepengen paham apa kepengen ngendari masalah ning omah. Sebagian ben paham, sebagian ora. Saya saiki takok gak usah tersinggung. Sing darani ngaji ku ngrungokno Gus Bahak, ngrungokno ngaji. Apa butuhe teko ning kene? Ngrungokno ngaji. Sing darani ngaji ngrungokno ngaji. Lah kok wis teko gek bengi ya. Lah iku ketok nak analisis pertama lebih bener. Butuhe nang mlayu. Butuhe nang keluar dari rumah. Wong ngajine jam 11 kok subuh teko. Subuh sakit sebetulnya. Leku jajal. Sing darane ngaji kan ngrungokno kiai ini. Wa hadza qablahu bi zamanin. Iku nak nganggo ilmu usul. Tapi wong kiai biasa husnudzon wis ra. Mengira masalah kok ngaji. Jadi sing bener lho tadi. Lah Quran iki cerita Quran. Kowe kepen bus warga sebab pengen ngeloni widadari. Apa kepen golek ridane apa? Kowe muni golek ridane apa pantes-pantes sing bedarane makome dhuwur. Ya kok ora tok. Ben kesane duwe makom apa? Asline uteke ora, uteke wis babon iki apa? Wong jare kancaku, sampean ros sebab iku aku seneng widadari. Wis ayu gak njuk blonjo. Traumane ning donya kok ayu ku wis rada biaya kan. Jadi senenge dhekne wis ayu gak njaluk. Aman kowe. Udah tadi wis ayu gak njaluk blonjo, gak ngamukan. Nurut jare. Nurut. Gak butuh skincare. Kok bilang ndi? Lah anak kowe golek ridho Allah dinyak mek sikap. Kowe nak mlebu swarga golek ridho Allah. Swarga iku sok mbek. Allah mulai dhisik nganti saiki wis ana. Berarti ridhone ya wis ana, suhtune ya wis ana. Yo golek saiki blok-blok. Baleni nek larangan. Ayo iki model pinter model goblok. Iki ayo ngaji model pinter model goblok. Ya nak kowe sok-sokan, aku swarga golek ridane Allah. Swarga cek somben dul, ngenteni ke mati, ngenteni ditahlili, ngenteni malaikat rapat.
rebutan malaikat azab mbek malaikat. Iku wis ngentekno wektu, apa olor-oloran ngamal pas-pasan kan mesti olor-oloran. Nah sing poine jelas kan langsung dieksekusi. Kowe ku nyakang. Jadi cara malaikat ketemu Firaun mbek kowe milih ketemu Firaun kok jelas, Mas. Ketemu kowe ku ribet. Iya kan debat malaikat. Jadi malaikat azab iku layak iki. Bener ngaji jalan sak dalan-dalan rawong ayu pilihan. Debat itu riba, ono debat bareng Mas. Masyhur kan, sing ono wong tobat lho Mas, kan malaikat kan kon ninggal ardisu ila ardis sholat. Walhasil kan pas karek sak jengkal tengah-tengah mati. Ngelo malaikat mati kok ning tengah-tengah. Akhirnya malaikat debat kan, saya malaikat rahmat ngukur tujuan, dia sudah menuju. Malaikat adab ngukur fakta, masih di area saya. Akhirnya Allah repot kan debat kan. Jadi meripatmu ya jalalan ya mbok delok dangdut ya mbok delok. Itu kan meripat-meripat ra jelas kan ini kan yo bingung malaikat iki diculek apa di ini saleh lho. Apa dikai rahmat apa? Asline dangdutan sing srono sing apik ya mbok. Ngono akeh protes. Saiki dangdut terus sing Islam. Ya sak uni-unimu lah terus. Ya mungkin ya ono tapi cara kowe apa? Cara makom Mas. Gak iki cara mergo nak karuan itu jelas dawuh Allah Taala fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Dadi wong sing jelas ahlun nar ku ambek Allah ya serati kisah. Padha waliane sing terlalu saleh kaya nabi ya ora usah di. Menyang wong nabi ditimbang amale. Wong panitia sing nimbang ora nabi wedi malah ape. Mengkir yen kula timbang. Ya ora ono niku aneh-aneh. Sing ditimbang ya kuwi. Jelas. Iya, jelas kuwi ditimbang. Aku sadar. Gone jalale. Tapi ya go HP. Ya kena go ngaji tapi ya go delok macam-macam. Emang sama ora pirsa. Kulo nate Mas sinau kitab ku mesti tak print out. Ya kalau kadang-kadang disilih HP lari-lari didudono takbir teng HP. Ruhe ku beda. Kok ning HP-mu gambare ya macam-macam. Naskah ya ning selip-selipane gambar-gambar. Enak naskah ngeten kan gak disaingan apa? Tiga iki ceritanya kira sak tersinggung. Dadi kutubuk kita apa Mas Pak sampean kita apa? Ya campur macam-macam. Iki ra nyinggung ya cerita. Cara Mbah Mun aku ora nyinggung mau cerita wae. Mau cerita wae. Ora nyinggung apa cerita wae. Terus misalnya terus HP-mu tulisannya ini Mas, wayah krumuna dzul mar'as mari fitnah ini. Pada itu liwat. Baru wayah krumu liwat dhewe kan. Gambar-gambar itu. Lah iku sing mari hisab. Jadi kira ngarah gak ngrepotno malaikat. Iku dadekno debat eksekusi malaikul azab malah ambek malaikatur rahmah debat. Padahal malaikat rahmah itu kan debat rapati pinter. Itu masalah. Malaikat azab main pukul. Jadi keputusan urung final itu sebenarnya jadul. Mari perkara itu. Karena sebenarnya profesi ini ngomong malaikat azab itu jadul. Makanya perlu dilawan Sayyidina Umar untuk masyhur kan. Sayyidina Ali ku donga kepengin tasawuf. Mergo rontok piye Sayyidina Umar. Darani mangkel kok sahabat ya rontok mangkel aja Rasul. Wong anggere wong tau disentak. Jajal tau nyentak mungkar nakir ta. Hasil iku Sayyidina Ali donga ben kasep. Kepen roh medine Umar. Wong sak ning sak urip-uripe kok amen medekno wong. Ya ora usil Mas, cara saiki usil. Akhirnya minta kasep wong Sayyidina Ali ku njen wong keramat dituruti. Delok kuburane Sayyidina Umar. Sawanang warang malaikat teko iku wajahe kalkidil wali kaya apa? Kindel sing nyala. Terus ngeri. Sawanang Sayyidina Ali. Ah kapok maksudnya ben rodeke Umar. Mau nggak pengen ngedel ente. Lha ini cerita ngono nih kitab. Gue rasa takut kitab apa gue tak sebut ora duwe kitab. Engko misale duwe kon macano aku padha. Wis iki dirungokno. Nek ora ngandel wis ora ngandel ae ora wajib iman apa.
Saya ra cocok langsung ora ngandel yang ora nabi wae. Kok repot to. Hasil terus semua nang Sidina. Ajane yo ora niat wis ben roh. Pengen roh Umar iku. Sak urip-uripe kok ndredegno wong. Kaya aku lho Mas, misale kowe ketua pencak silat kan yo kepengin roh jajal wani mungkar nakir ta ora. Warang teko. Semua nang Sidina. Wah, roh rai sing wajahe kalkidril sok mesti wedi. Jebule Umar malah ngadep pas sungguh langsung wadeg. Bocah. Kowe roh ngadepi so. Ana sohibu habibillah. Aku kancane kekasih Allah. Sing didukno kancan. Ora dekne dhewe sing didukno habibillah. Bro, aku kanca akrabe kekasih Allah. Ora percaya takono Allah. Mbok wong duwe akhlak dikira. Wong yo mengkarnang. Matur wae pangeran. Ya na'am wa sahibu habibi. Maksudnya aku sing bela kekasihku zaman ning donya. Kowe yo diaturan. Kabeh kok mbok padakno. Standar to proses. Semenjak iku dene masak santun Mas, Nabi soleh-soleh. Santun. Yo ngene bener. Baru sedinan pancet. Jadi ini malah pancet ae. Yo top tenan yo. Mulan kowe nak pancen guyon saiki somben kudu ning kuburan tetep guyon. Kok nandur kenging kesadu ya. Yor. Ya guyon. Mulane iki kaji terakhir ya para iya. Mulane hafal surat apa? Tabar. Wis minimal iku wis ngadepi mungkar nangkir minimal hafal surat Tabar. Gak ngono gak ngefek. Tapi empah nak dites kowe ndrodeg semak. Hilang kabeh lagi. Aman gua juntulah urun juntulah. Pakai fana nazir nakir. Amin tuman fis sama ayya sifabi umul ardi mikirna. Amin tum. Oh marta. Muter-muter. Lah nek sidene Pak jajal kaya tak semak ngono. Mungkin akhir tantang. Jajal aku sing nyemak. Apa? Mulane itu termasuk kebanggaan terbesar. Mulane Kiai Jawa iku pinter. Wong biasa maca surat napa? Tabar. Masyhur surat Tabar. Jadi ana wong penggaweane maksiat tapi apal surat napa? Tabar. Bareng ape disadui malaikat. Ya mau mergo standar prosedure dekne nyen tukang nyadu. Aktivitasnya. Ya kan gak tahu di kegiatan politik. Ora melok kompetisi rois opo pokoke penggaweane. Sampai disadui si napa tasawwarati surah maksudnya menjilma tajasad itu napa cara saiki menjilma. Kadang disebut tasahhasat atau tajasad. Suratul Mulki teko terus anafi saya ini di dia. Nah kowe jotosi dekne padha karo jotos ya. Tapi hada dolim ini dolim saya harus jotosi dia. Tapi anafi kalau kamu jotosi dia jotosi saya. Wah aku nabe kowe ya rawani kowe kalamu. Ya nek rawani ora usah. Tapi tugasku sering debat, masyhur. Ya wis. Saiki lapor Allah. Bareng lapor Allah, mungkar nakir baik surat napa? Tabar. Masyhur gitu kan. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati sahibu saya yaitu sing apal kula, mendingan famhuan. Kula mendingan ra dadi kitab. Dadi kitab gak keramat. Jadi ya orang ancam, terus dari awal aku kok ngancam aku, yo sus tak kena kowe wong kita, semoga nakit dong, wong iki wae surat Tabar ora wae. Terus ya, fakodat haidul jannah, walhasil terus dituntun surat Tabar mlebu. Jadi karena jamane ngene cara cangkem elek ngene. Cah iki ku apale surat Tabar, berarti ya sahibu Tabar. Dekne ora tahu kenalan mbek kowe. Jadi ora sahibu kowe, tapi sahibu Tabar. Nabi Fahmiku bemuwon terus ngendikan fa inna woha la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Fa inna woha la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Riwayat yang terkenal wa. Jadi Allah tidak akan menyiksa hati sing ngadai Al-Qur'an. Meneh semuanya hak. Jadi mulane terus masyhur Al-Qur'an syafi'un musyaffa'. Jadi syafaatul Qur'an itu kerennya sampe. Jadi ku mulai mlebu kuburan. Ku wis geger. Ngadepi mungkar nakir, ngadepi malaikat.
Lah nek jumlahmu besar kan misalnya kuburan tak barok. Malaikat Malik muga-muga 10 Mas. Nah Baqarah ya rada abot kan. Golek dalile sing angel. Aku bolak-balik ngomong nih santi-santi ke Jogja. Aku lagi golek dalil. Mungkin akhirnya cukup diadepi kulhu atau wal asri kan ringan rada masalahane. Ringan. Tapi semua riwayat kok ijek tabarok atau apa. Piye dinegono piye. Supaya hadisnya gak tabarok tapi apa? Ya bener ndang. Li ila lah sing apal. Gampang kulhu ya. Tapi perasaan kula ngoten. Kula nu nate ngalami ya pokoke pas munajat teng pangeran. Malaikat itu pokoke jawabane kira-kira ngeten cara ning dunia ngoten. Malaikat itu tidak lebih mukallaf ketimbang manusia. Artinya sama. Malaikat yo kena taklif, napa? Taklif. Jika tak ulang lagi. Jika manusia itu diharamkan mendangi wong hafal Quran atau wong alim atau wong saleh, malaikat juga nak hukum yang sama. Zaman malaikat beda Mas. Haram apa halal? Nyadu wong hafal Quran. Nah, adiknya jawab halal ora tau ngaji. Ini kan mesti jawab haram. Ya wis nek ono nyadu ya. Aku hafal Quran ono tanggal wisudane. Jase ono. Dites sertifikat. Fotoku ono, sertifikat ono. Saiki dites. Mosok ora percaya sertifikat. Ora percaya wisuda. Jadi iku sing dadekno kula mar. Malaikat tak balene, malaikat juga kena hukum. Misalnya nyatanya malaikat rawani ngisap nabi karena dia juga kena hukum wajib ikramul anbiya. Malaikat juga rawani ngisap wali karena dia kena hukum wajib ikramul auliya. Nah normalnya sekarang kalau orang itu hafal Quran atau alim atau soleh, dia juga kena hukum wajib ikramus sholihin. Masa Allah memaklumatkan diri minna sali inna wa yuhibbul muhsinin. Terus malaikat gawe aturan, tapi kula mboten. Wah, ya ora wani ya. Ora iso. Loh, jadi hasil kalau pas munajat itu kira-kira wali-wali jawab ngoten setengene. Itu kan normal Mas cara ora usah takok mbok liwat ngipi mbok pokoke walhasil itu kena wali jajal dhewe no. Tapi logikane jan ngono. Malaikat itu kan mesti kena hukum. Kok enak dekne ora kena hukum. Sing jaga neraka ya menjaga neraka. Ora iso dekne bosen ah wong delok geni terus tak plesir. Man Ridwan gentenan yo. Ora iso dene. Karena dia kudu tunduk ambek aturan. Lah nek misale nuruti bebas mesti malaikat Ridwan gentenan coba kok mendelok. Geni wae bangkune. Ampune. Nah, tak baleni nek mulane wong kudu hafal Quran. Nah, gak hafal yo tak paling gak eling Allah. Mari cara kula niku gak mungkin misale ngendikane Allah fazkuruni. Orang yang diingat Allah dengan penghormatan, kemudian malaikat serampangan itu pasti tidak bisa. Mana bener mau tenggene surat Tabarok Osim Allah. Kalau saya tidak nyafati orang ini ya Allah, mendingan saya tidak menjadi kitabuka, tidak menjadi kalamuka karena nggak ada kerennya, nggak ada hebatnya. Kemudian tidak bisa mensafati sing apal. Orang dulu itu ya aman Mas. Sebenarnya sawimu gaul. Yakin nanti ngaji so jebrak. Ya Allah, makna jebrak itu seksi nih. Malah kali takut, bahasa apa? Tulisannya Arab kok Jawa. Malah baca tulisannya Arab kok Jawa. Itu apa? Yang jebrok. Bekon takut. Jadi gamane malaikat ngadepi mulai iku ketok teori iki bener ketika kita ndelok ayat innal ladzina qalu rabbuna wa sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Logikane kan gampang. Kalau malaikat yang ditugaskan awal memaklumatkan ke kita Allah takhafu wa la tahzanu. Kemudian memaklumatkan lagi wa absyiru. Ini pasti jadi hukum permanen, hukum massal. Kalau malaikat yang ditugaskan sebelum kita mati malaikat itu mungkar nakir cara saiki untuk kiriman file untuk tembusannya ya. Engko malaikat ya untuk tembusan. Kan enggak mungkin malaikat iki maklumat sangka apa wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus malaikat ibu versi kue versi aku. Gitu. Ora iso malaikat itu seragam gak iso malaikat. Nah salam mati blas-blas ora ono berita gembira wis
mati. Lah itu sing mari mati iki sing mungkar akhir semangat mergo gak jelas iku. Tapi mati-mati ini tiyang sing wa absyiru fil jannati allati kuntum tu'adun terus nahnu awliyaukum fil hayatid dunya fil akhirah mesti aman karena ini mesti tembusane mungkin akhir tembusan aman malaikat-malaikat aman wah iku tok sing liwat neraka karbal kir khotib sing suar wis gak ketemu wong judes wong yo blojo cara kula ketoke ngoten mergi kula delok dari sekian ayat. Kalau nanti mau datang kitab Sayyid Muhammad, lafat itu li umumihi, lafat itu umum, tapi tetap mustasna itu permanen. Misalnya mungkar nakir, apa bu bayangno alal ambiya hakada, kan nggak mungkin. Mizan, hisab, mosok ambiya di mizan, mosok misalnya Nabi Ibrahim liwat terus malaikat bagian hisab, saya kalau cek riyen, amalnya jenengan kathah budi, nggak mungkin mosok Nabi kok dicek. Mergo jelas. Neng wong-wong sing karwan salah istilah Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna kan Firaun mosok dijak malaikat roh aku semua angkel lah mulane ke salam dhewe 50-50 ngono maksud iku salam 50-50 akhirnya iki ono rapat iku apa jare dakwah kok narantuk mangkel lha iku semari 50-50 nek ikhlas ya ikhlas wae ben anu kula suwun wae ngaji ikhlas ora usah sowan ruwet. Kowe sekali sowan niatem ora tak sambut gelo. Ruwet. Sok apa? Orang sowan itu kan pasti punya versi. Bayangno aku cara medhuk iku ramah, pian, nek ijazah di jazai. Nek cerita diutang ya tak rungokno. Mesti dia punya versi. Wis ngaji ngene kan wis ngrungokno kalam wa faham ya alhamdulillah ora wis biasa nyen biasane ora. Ya eleng-eleng engko kaca wae barokahe surat Tabarok iku nolak min adzabil qabr. Engko ditambahin sing iso nglawan malaikat to. Mungkin akhirnya sama Tabarok Malik iki lho. Golekno hadis sing kulhu ta opo mesti aja. Mergo ning hadis-hadis cek Quran nek 30 juz. Atau juz ya tak ngangkat ya. Enak ditas ya mbah. Inna rabbaka alimun hakim. Hakimun alim. Mosok nganti ngono. Mosok tes-tesane so. Kayak muga gak ya. Mboten apal mulai. Nganti ngono ya rada ribet to. Wali tabluhu lan supaya tumeka sira kabeh alaiha ing atase an'am. Mulane ra usah nglebokno wedhus. Mergo wali tabluhu alaiha hajatan fi. Apa meneh contone ya hamlul asqal ilal. Ya jelas wedhus gak mlebu kan? Sapi mungkin ya. Tapi kita ya ora jenis tunggangan kan. Mulane jare tafsir pertama al ibil khosok. Cikar ya contohnya. Wah ono kae. Diso. Wa alihalan ing atase an'am fil bari ing dalam darat wa alal fulki lan ing atase perahu ayu sufun ing sebra-bra pau fil bahri ing dalam lautan tuhmaluna den tanggung sira kabeh to den napa diangkat ya dimot ya aduh Jawa wong Jawa enak tuhmaluna den mot ya aduh dimot kok tulisane pekon dimot diangkat itu di beban di apa? Dimuat di desa. Tapi guru makno yo paham. Iya, aku surah guru kadang yo kalah mbek murid. Kula tau roh iki. Faman mongko tesapane wong saraka nyolong sapa man albedota ing anduk. Albedota ing anduk. Gurune lho cung kok anduk cung. Cek delok kitab. Endok cung. Tapi muridnya lebih pinter, gurunya itu entah. Memangnya nyuri anduk boleh. Akhirnya guru ya gak boleh. Ya berarti sama dong. Nyuri anduk ya haram. Ya sok bodoh. Wal ardilan bom. Bumi ini macamnya. Wal khinziri lan celik. Aja padha ruwet wae basa pegon ngono. Ora padha jawane ruwet. Apa Mas nak durut geger apa? Geger. Tapi macam nak
Wong enak bangsa ora wong Jawa maca pikun ya bingung tenan. Lan dawuh Mbah Mun niku, iki critane Mbah Mun tenan mboten guyon. Ki Jawa iku wis kadung bodoni. Dadi anak keliru ya isin ya tetep bodoni. Ning bab iki lho maksudnya ning bab watini lan wit alu. Cerita iku protes. Iki critane Mbah Mun mboten bodoni. Mbah, kula gadah makna elo, Mbah. Elo. Lah ya wit elo kena gua alu coba. Wis kadung isin apa? Wal jarati lan lawang. Ih, kula gadah makna iku walang. Iya, walang sing ning lawang. Kula iku menangi Mbah Mun tesih ngaji guyon kados kula. Mergo keliru yo isin napa? Isin wong marwah cara DPR. Cara DPR kan jaga apa? Marwah. Ya setuju ya wal bedo ta apa? Oke. Aduh. Barang mun protes. Ndok apa? Nah cerita sing beredar ning alumni Peloso gak ngono. Ana malaikat takok. Ini sing cerita Gus-gus Peloso. Marbuka. Ana santri ora seneng ngaji, senenge khidmah. Di Jawa Timur kan kathah, senenge khidmah atau apa ngaji. Takoki marbuka. Lah lagi ini melok nalkin. Sing takok mung karena ge marbuka. Ya kan malaikat. Wong ora karu-karuan. Takok ya mbek wong pinter. Takok kabeh wong goblok. Nyalahno malaikat. Ya kan malaikat. Iku malaikat ngono ku piye? Nak jenenge takok mbek wong pinter. Takok kabeh wong goblok. Malaikat iki cerita keramat tapi kowe ora ngandel ora apa-apa. Akhirnya malaikate kok terprovokasi, Mas takok. Lah sing pinter sapa? Iku sing ning dhuwur. Iki ini sing nalkin iki. Lagi ini ke muka safa. Lecung goblok kok moga mati. Lecung goblok kok moga mati. Akhirnya kiai ini sing jawab. Mergo iki sing khidmah aku sing jawab. Terus akhirnya warga dan barokah dijawab no kiai ini. Jadi cerita dunia wali seragaru-garu. Iku sing cerita guyon. Nak ning kitab sing kula nate waca nggih Imam Malik wonten kiai tukang mulang tauhid. Kancane Imam Malik masyhur wa min karomati Malik pas takoki mungkar nakir Imam Malik duka. Malaikat itu parah, misluhu yus, iki guru tauhid lho, mau takoi. Cara jane ki ora tau mulang tauhid iki guru tauhid to apa. Iki sak urip-uripe mulang. Yos, nggih pun bebas. Mulane ki kudu mulang tauhid, takoki marbuka. Guru badiul amali. Guru akidatul apa? Asih itu aku malah guru umul barohin. Supaya telawam. Ya mau keramate. Wis masuk teng apal Quran bu pira-pira cung iso sapa. Fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al. Wonten sing maca mboten anbora niku fa innal wa la yu'adzibu qalban wi'a fihi wi'aun lil Quran. Tapi sing masyhur nggih qalban wa al Quran. Terus syafaat niku kalih nggih Mansur. Ana syafaat qoblal azab. Ana syafaat ba'da dukhulil azab. Lah untungnya syafaat Al-Qur'an jenis sing qabla wuqu'il azab. Jadi carane luwih efektif mergo ora usah ngenteni azab. Jadi kan ana syafaat itu ba'da wuqu'il azab. Jadi posisi penyelamatan. Nah syafaat Al-Qur'an itu sebelum terjadi azab. Jadi urung digebuki mungkar nakir wis aksi nyafaati. Ora wis remuk terus sik. Jadi aktif lah Mas apa? Ya rada ya keren maksudnya iku. Nah, wis digebuki ora mau. Tapi kalau bayangno pancen wong hafal Quran dusun. Kalau bayangno misalnya kalau mati terus jajal api opo misalnya kayak mati ya anan ra iso. Telepon-teleponan misalnya hafal Quran asik Mas. Bayangno semoga Quran falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Wis kamane sumarudu ila wa maulahumul semanjane suara iki balekne pangeran terus maca ayat terus wis sak kecekel. Nah kaya kula ya sak kecekel iso 24 23 nak kowe misale kulhus keluar bina. Terus pokoke sementing ku Quran. Aku bayangno jen seneng. Misale ngenteni muka nagir teko terus
maca Quran misalnya. Kan seneng misalnya iya maca sing seru-seru lah wanasiati horko wanasiati seneng loh misalnya terus mekan akhir takut sing nasihat itu sok bingung dikit sing nasihat itu sok ribet kan akhirnya apa tapi kalau bayangno seneng mereka kalau bayangno itu kados ceritanya Nabi Musa sausé sima akalamillah atau sama akalamillah niku ketemu omongane wong muta-muta sampai kupingnya ditutup mergo enek saking akhla dadi dawuh Allah akhla wa akhla saking manisé saking indah dia niku ora kuat krungu omongane manusa dadi banget bengape banget sengak ya omongane manusa mergo dibanding napa mulane kula tambah yakin hakul yakin nek Rasulullah itu nabi tenan karena Nabi ku ngutus, kalau bolak-balik matur teng Kudus teng pundi. Nabi ku ngutus nak khutbah ku aja suwi-suwi, nak salat suwilah. Mergo saapi-api khutbah ku kalamun adamiyah. Saapi-api khutbah ku kalamun adamiyah. Tapi sak kliru-klirumu pas salat iku kalamu wah. Mergo salat iku maca Quran. Lah saiki kok kalamun adamiyun ra barbar saudara-saudara. Kalamu wah main artinya ngene ketika Rasulullah lha kowe rapati ngalim dadi rapati roh ketika Nabi ngendikan ukuran orang tuh ngerti fikih nak salat suwi nak khutbah cepet wa yutilu salat wa yangsurul khutbal jumu'i aku ora tau maca sarah Mas tapi diparingi paham pangeran iya sak top-tope omongan kalamun adamiyun pemene khotib sing jaim mangkal tangga disalur pas khutbah mangkal partai tertentu salur pas khutbah oh boy ditumpang sekarang banyak wong nang regani iki ya nyetel dua ndut pinggir mergo dene bar blebleken tanggane tapi piye-piye iku kalamun adamin sementara Quran apa salat iku kalamullah stop tenan Rasulullah stop lalu wong kudu ngaji be wong alim ben roh betapa nabi itu orang yang luar biasa ya normalnya jen ngono mana kalau suwon sing saiki lagi payu-payu khotib wis ora usah jaga iman wis alhamdulillah syarat rukun bareng nggih kula pokoke kula mbek jenengan nggih pokoke pantese nggih tambah takwa mosok tambah tuwek kok takwane tambah kurang nggih pantes-pantese nggih tambah syukur-syukur tambah tenan wis Waalaikumsalam bar syarat rukun wis terus salate sing sawi nikmati nangis kan seru maksudnya seru cara malaikat lha aku bayangno misalnya mati ning kuburan sing ngenteni maca surat-surat sing ya sing panjang lah ben nak ngenteni rodok suwi sale wanas bida wa mautullah sahibuku wa mal huwa majanti pun indah apalagi ayat-ayat sing wis permanen tentang Allah ya permanen misalnya walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil waswatarul malaikata hafina min haulil terus ning atimu ngene Gusti sakniki kula teng kuburan nggih penggaweane maca tasbih tekan malaikat khalal arsy ke kegiatane maos tasbih kula zaman teng dunya terus pokoke jenengan niku boten sama malaikat kula lah nggih maos tasbih wa innala nahnu shafun wa innala nahnu musabbihun pun Gusti malaikat ngetakoki apa kegiatan ya nahnu shafun nahnu musabbih mulane sirine mulane kula suwun kowe wis ora usah fatwa tasbih haram ta halal nganggo tasbih dak-dak ceru halal ta haram wong nek wis kangen pangeran bakas tasbih wis ora kepikiran gawe hukum saking iseke tasbih sik mboko cek watu cek tasbih ning kancane bapak dhisik nak tasbih nganggo watu klontong sing ono apa Mas gaplok sitok wisine watu kriket, sing sitok kosong. Iki jumlahe telu-telu. Subhanallah. Ini iku cara ngomong saiki roh malah oleh bid'ah entek ngami ora tasbih. Watu kesana cumplung loro apa iki ne blek bekas iki ya umplung sitok iku ana isine watu Mas telu-telu sing sitok kosong subhanallah wah mulane jare murid ku ora mencerita wiridane guru kurang ngono subhanallah lha piye subhanallah klondong iku mergo nirakno gurune subhanallah klondong lah sing ra ro persise kan tak kok kono tambane klontak padha tasbih lho cara Mbah Men ada tasbih apa tek cer mergo nak bar ngene piye gak kumpul kan bar ngene kan akumulasi kumpul terus diuncalno neh nah iso tasbih kan gede-gede Mas
Terus kok watu sing murah jadi kan buanter suarane. Saiki kan kok bahan sing halus kan. Gak pati ono apa? Suarane. Maksudnya cerita, wong sing ngerti filosofi napa? Tasbih ku ora kober ape ngukumi bid'ah ra bid'ah. Lho kula ono rasane. Aku mbayangno Mas ana wong maca tasbih. Haru lah cara wong wis. Karena inginnya Allah itu ditasbihkan. Napa inginnya Allah itu ditasbihkan. Karena Nabi nak muji tasbih, wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan wa tamlaul ma bainas sama'i wal ardh. Wis apapun salahmu dibanding tasbih entek kabeh. Mergo tasbih nak ditulis iku jumlahe padha karo langit bumi. Dadi timbangan. Intine semangatin Nabi ketika muji tasbih iku ora ngene. Wa subhanallah tapi nak diwaca ora ana bid'ahe, ora ana. Dadi hadis kayak catatan. Wa subhanallah bisyarti adamil bid'ah. Wal bid'ah ma yahdusu ba'da Rasulillah. Sama Nabi ra ono tasbih, ra ono cumplung, ra ono. Tapi nek numpak mobil gak tau dalili. Zaman Nabi ora ono Innova, mumene kredit. Maksudnya nak cara kula nggih cara kula. Kita ini roh wong maca tasbih ku sehari. Anane ku muji. Coba Nabi Ayub, Nabi sinten sing diuntal napa? Nabi Yunus. Iku ketika iwak nun ojo tafsiri wa opo kok malah geger. Itu alasannya ngelepeh. Alasannya apa? Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi. Jadi alasannya Allah menyelamatkan Nabi Nuh itu hanya satu, karena dia saat itu baca tasbih. Lan kula teng Jogja teng budi-budi nyukani wiridan subhanallah bihamdi adadan apa? Khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy mudada. Piye-piye Allah ketika gak nyiksa wong alasannya falaula annahu kana minal musabbih. Ya ora usah catatan, bisyarti tasbihihim ma'a adamil bid'ah. Wa ma'a adami kadza wa kadza. Wa ma'a faraghil qalbi wa ma'a yung pangeran kakean syarat kok kowe. Sing dadi pangeran iku sapa? Lan urip ngaji hikam. Cara hikam ngene, ana wong wiridan lali ra eling pangeran niku luwih apik. Pira-pira lesane dienggo wiridan. Ganti kon nyanyi ngenyek wong elek-elek. Mbok yo wong ndelok sisi paling minimal. Enak menawa saiki ki maca tasbih ma'al ghaflah suatu saat ma'al zikr. Wis pokoke dianggap iku prestasi. Ya kok ngene iki lho, wis saiki nggo sawi sik ora usah paham, sing penting wis nggowo sawi pira-pira ora nggo gaple ngono iku. Angel temen nerangno kowe. Lah piye nerangno kangelan ra menisan. Ora usah bayangno ideal, apa artine nggo sawi nek ora paham. Lah apa kowe paham? Urutane ra ngono sik, urutane iku lumayan sik. Pokoke kelas boras pokoke ngono. Ya pokoknya ana maca tasbih harus tasbih kita duduk. Piye-piye iku khase manusa ya kudu maca napa? Tasbih. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih terakhir fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana Dawe Sayyidah Aisyah Rasulullah setiap sholat di akhir hayatnya subhanallah walhamdulillah wala yastaghfir wa ya ta'awwalul Quran, dan itu minangka implementasi Quran. Wa yurikum lan mirsano sapa taala kum sira kabeh ayat ing pira-pira ayat Allah fa ayatillah moko ing dine ayat Allah adalah dikang nunjukna ala wahdaniyati ing atase esane Allah tungtiru nang ing kari sira kabeh. Utawi iki ku istifham taubihin iku istifham sing melehno. Wa tazkiru ayyan dan mudzakarna lafat ayun asyarul wis terkenal minta nisi tinimbang muannasna lafat ayun. Mestine logikane kan fa ayata ayatillah mergo tentang tapi istimal lafat ayun itu tidak mempedulikan status muannas atau tanis gitu. Afalam yasiru susah pinter stop bukan. Oh mau go jalalen to go sawi ora usah disoal paham to. Afalam yasiru fil ardi ana ta mlaku sapa wong fil ardi fangdur ing dalem bumi fangdur ing dalem bom fil ardi ing dalem aduh alfedota ing anduk endok enduk ya. Wah, dia bisa diwaca wae. Anduk, endok, enduk. Aduh. Jare Fang dulu mongko ningali sapa ngakeh fakana hale kaya to akibatul ladina min qablihim. Akibat wong dhisik kanu aksara min. Mereka luwih akeh wa asyadda quwata wa asaron lan ngekek bekas fil ardi min masoni asing boro-boro kreatif gawean wa kusuren boro-boro gedung. Fama afna mongko ora iso nyemugina anhum pemakan yaksiku.
mereka yang luwih tangguh kena adab ya tuntas. Fala majadum sapa rusulun fangsane teko yang wae sapa rusul bibayinat ilmu mukjizat zahirat farihu mongko seneng sapa ngake kufar bimaklan perkara indahum dar rusul. Tapi cari Imam Suyuti. Indahum indar rusul itu tafsir Imam Suyuti. Nah, yang lain nafsiri indahum indal kufar napa? Ngeten lho ya turungan. Ketika mereka kedatangan Rasul, mereka bangga, mereka suka, bangga, seneng apa ilmu sing Rasul, tapi senengnya. Itu cara pikiran Imam sinten? Ya, ketika Rasul datang membawa mukjizat, orang-orang kafir tuh seneng mergo duwe bahan pengenyaan. Ning para rusul. Mulane Imam Suyuti terusno faro khastizain wa dhahkin, napa faro khastizain wa dhahkin. Tapi ning bab tafsir iki kula seneng tafsir yang lain. Nah, tafsir yang lain ngeten Mas Afif. Ketika Rasul itu datang dengan mukjizat, nggih, orang-orang kafir itu bangga karena merasa punya ilmu yang bisa nandingi ilmunya Rasul. Kita coba pulau pribadi milih yang kedua tadi, luweh apa? Karena ada perbandingan ayat ketika orang kafir didatangi Rasul muni innama utitu ala ilmin indi. Paham ya? Kalau waca ya tenggene sarang, kowe kadung gawa apa? Sawi. Sajane kalau maca kitab kathah tapi sing sawi wae lah sing kowe duwe. Berarti mau sing farihu bima indahum minal imdang ndi? Ndi sing kauluhune apa? Fama agnanhum terus farokhas dizain hai sulam ya wa yadulu ala hadal makna haqa qaulu ala tafakanu wa fayastazuna bil qala ta'ala terus pokoke nak teng tafsir liya nggih niku maknane apa orang kafir yang seneng napa ya jadi Rasul itu datang bawa mukjizat. Nah orang kafir itu seneng mergo duwe ilmu yang untuk menandingi Rasul. Paham ya? Sama delok di beberapa ini termasuk gua sawi gak bali lo nurut iki. Biasane komplain no. Nggih nak cara kula pribadi nggih, yang lebih sering apa? Lebih gampang apa? Ketika Rasul datang membawa apa? Mukjizat. Mereka itu senang bima indahum minal ilm karena mereka kafirin juga senang karena punya ilmu yang untuk menandingi mereka. Dan pola-pola orang kafir ketika ngadepi Rasul gak nurut kan alasannya mereka lebih tahu. Paham ya? Misalnya mereka ngomong seperti yang terkenal itu tentang nabi-nabi riyen itu sebutnya masing abasarunat tabiuhu sebut si itu loh. Nah, itu kan mereka juga punya komplain. Masa kita harus ikut dia? Toh mereka misalnya wama narokat tabaka illal ladzina hum aradiluna badar. Itu artinya apa? Mereka ketika kedatangan Rasul, mereka pede saja, angkuh saja. Farihu itu di sini maknanya faroha angkuh. Karena mereka merasa duwe ilmu. Paham ya? Jadi di beberapa tafsir yang lain, segera perlu sinawi, tak cerita yang jelas ada bohong. Di beberapa tafsir yang lain itu farihu rujuke ning kufar, indahum yo kufar. Dong ya. Farihu bima indahum minal ilm. Mari tak dudono tafsire kok malah lemot, ora duwe. Engko nek duwe ora iso. Utawa iso maca ta diawur. Pokoke ngono les. Ngandel ae. Tapi nak mriki maksud tiga. Ketika Rasul datang membabayinat, orang-orang kafir itu seneng mergo bahan pengenyaan terhadap mereka. Mergo ilmune Rasul iku ilmu sing layak dinyek. Cara pikirane wong kafir. Kaya misale ngene wong kafir ndek keyakinan wong mati itu selesai. Iku wis dadi tanah. Jebule Rasul gawa anak-anak sampeyan tangi meneh. Lah ilmune Rasul iki dadi bahan tertawane wong kafir. Iku ya masuk akal. Iki ya cerita. Mungkin milih sing ndi? Apa milih kabeh? Gak milih. Apa kabeh? Wis kabeh ben ya wis pinter. Cara pilihan kepala desa nyen sumbangan mbok tampa kabeh. Iki cerminan nek pas pilkades, pilpres tampa kabeh. Kok kelakuane wis ngene pola. Farohastizain kelawan bunga sing ngenyek wadohken lan bunga guyu mungkiri nakare ngingkari kabeh lagu maring ma inter Rasul, cara kitab niki lho nggih napa? Jadi pinter tenan yo ngaji iki yo, alhamdulillah. Top. Wa haqalan dadi tumurun nazalat isun rabbi apa ma perkara kanu kang ono sapa ngake biklan lagi stasiun nang ngenyek sapa ngake ngenyek al adzaba ing tumure siksa utawa al adzabu maknane haqa makan stasiun ayil adzabu tegese siksa. Ya adzaba ani al adzaba wong sak uni-unimu lho sing sementing aja waca ayul adzab. Siksa iku apa?
Serobot serobot. Oh, enak bar ngaji iku ya mulai alasane kangen keluar. Terus mulai kesusu takoki bojomu, "Mas kok kesusu mulai wis kangen Dik." Ngajine bare jam 4 perjalanan sak jam kok tekani jam 12 bengi. Tutuk ndi wae ya. Falam maru among semasa ngerti sapa kufar basana ing siksa kita siddata azabina tise banget siksa kita qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Dadi tobaté falam yakum mung ora ana apa sakne kuwi anfa'u manfaate wong akeh imane wong akeh lamar basana. Sawise ro siksaku iku ora manfaat iman mereka sunnatullah. Allah gawe ngono iku sunnatullah nasbute nasabe sunnatullah iku alal masdar ing atase masdar bi fi'lan kan fi'il muqaddarin kang kira-kira ana min lafzi sang lafate sunnatullah berarti apa sannawu dzalika sunnatullah wae ngambil fi'il yang masdarnya dari sunnah berarti apa sannawu dzalika sunnatan Allah tirupane sunnah qad kholat kang musliwat apa sunnah fi ibadin dan propro kaulane Allah fil umam rupane apa sunnatullah atau aturannya Allah piye Allah yanfa'a yang ora manfaati wong akeh apa limanu imane tapi ba'da nuzulil adab sause napa turu waktu nuzul adab sause napa turune siksa. Jadi Allah gak ada sunnah, gak ada kepastian hukum, iman itu tidak manfaat, nak imane wis wayahe mati. Wis klek-klek lagi kaya imane Firaun wis terkenal. Wa khasira lan tuna guna ing kono-kono panggonan sapa al kafirun adro-pro kafir. Manen tabayana sing dadi jelas apa khusranuhum. Apa tunane wong akeh likuli ahadin dadi saben-saben suci. Maksudnya iku wa khasira hunalikal kafirun zaman iku mereka rugi itu dipersaksikan orang banyak tapi hakikatnya mereka sebelum itu pun sudah merugi. Jadi di sini itu khasira karena disaksikan orang banyak. Paham ya? Tapi hakikat mereka ketika tidak iman hakikatnya wong merugi. Wa hum TKB khasiruna tuna kabeh fi kulli waqtin ing dalam saben-saben qabla dalika qabla tabayyuni khusra nih. Jadi kamane lho wong wis goblok asline mulai dhisik ya goblok. Ponangane lagi kok do pinter kaya wong sing kere-kere sing sok sugih asline kirene wis suwi terbongkare nak kabeh kreditan niku lagi lha iku dadi ana tabayyunul khusran ana khusran hakikatan yo Imam Suti nak mas ngene iki bener maksudnya pinter maksudnya iku tabayyun yo mau sing farihu piye jong ya setuju yo dadi apa manane ping pindho ya tapi ben kok nak kowe pasanan iso engkek sangane wong pinter apa wa fi tafsirin akhir hakata kitabe apa sing gaya ya tabayana apa khusranuhum likulli ahadin khusrane disaksikan orang banyak tapi kalau hakikate khusran fi kulli waqtin qabla dalika qabla tabayun subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi